Ku coba. Iya kena. Pocong apa? Ular kambang. Ular kambang. Ular kambang ya kena. Wes sak kersa sampean Mardika. Sak senenge sampean, Mbak. Ku Arep menehi masyarakat. Rambale. Ku coba ngono lho. Ku coba melempar. Kok anu larasnya bodi men. Iki ora tak flying to Mas, suarane kok gedhe men koyo ngene iki. Sindenmu iki. Ji, nyun sewu Mak Cangi. Mana teman terima kasih. Tadi ngisi Mas. Ngisi napa? Ngisi jeding. Masku ngisi pengawasan. Bapakku NU, Ibu Muhammadiyah. Lah kuwi terus piye botone winganane? Ini fotonya anu tuh Mas. Jumat karo Sabtu. Ayo. Ayo.